izin foto. Lalu Bapak bawa sangat besar ini Bapak Bowo, sampun katuraken Bapak Bowo. Enjir, terima kasih jempolnya nggih Bapak Bowo. Iya, kesowan Ibu Kasmoro. Iya.
suasanane yo pas banget. Pas banget. Yo adem pisan. Panggone kinanganten ngono jan cocok. Cocok. Heeh. Ono ya sing yo bingung. Bingung ku ngene. Nek dadi mantan iku tegese ngono kan mesti sipas janji. Ya toh? Nang arepe naik. Kudu janji setia. Arep koyo ngopo? Nanti nanti orang dikayani kuwi tenang. Kuwi cari nanti wis kuwi. Makanya ayo dikayani kudu yo trimo. Sing penting trimo. Subscribe. Karo ngerti. Nek ndak ngerti bae. Iku yo ngerti pangerten sama pangerten. Maksudnya lek ora ngerti yo apa. Yo ngerti sedarane ngono Mas. Yo kudu ngerti dhewe yo ngerti ngono lho ya. Iki prosesi mau yo ngono. Yo toh. Di jejeno nek kene ngono ana sing entak opo iku jenenge beras ana brambange tegese kae yo ngenah tak kareng ngenteni kurang-kurang pacar kucur nah pacar kucur ngono ngerti ngerti ini jadi juga nanti ada permintaan opo lagi mau cara dia dimulai bener cinta ke satu oh iya monggo yang tadi yo yo mong paling yo kok sapa masih duet. Lah aku kan duet, nah, gitu. Cintaku.